Dewa loro ki do tumindak apa? Gathukno karo lelakone iki lho pikiran. Dewa ora iso mikiri dadi apa kowe aja to. Ayo, mula wong ki aja sok seneng dak sia sak pepadaning titah. Alah nuturi wae, maju ana. Ah wong kono sing emoh kok. Aku ngono wis pasrah kok. Dikapak-kapake nyoh wong kono sing wegah kok. Ah, mesti jenenge wis pilih kasih iki jenenge. Ayo. Wis ndang dwelinga. Mertobat to karo sing tobat apa? Ayo krocok gaman weh, krocok gaman.